Thank you.
apa ra kuwi? Ayo, diputer ning dasar. Mantan reok ya iso no. Siti ae. Heeh. Oh, boyoke mbake ning mburi. Ayo siapa? Anak Ipan kene. Kene, ayo kabehane. Apa? Ayo nari dulu, nyanyi dulu. Ane. Sanjungir balik rawe. Oh, njungir balik suara. Yo njara ajir, njara ajir. Suara. Ra iso. Oh, urung iso. Tapi yen sing sikilmu ga iso. Sa coba. Oh. Nang le, generasi penerun, mbahmu ngegong, pakmu ngendang, kuwi jaran. Coba, emak dilok mas, dilok mas. Mang menit ae. Oke, duet. Oke, oke. Bagonge kudu nyawer anak putuku. Bagong kudu nyawer putuku. Eh, go duwit tok. Endi se tulung Mas. Heeh. Ora cak akeh dikon jungkir bali ora disawer tak seneni kowe. Putuku kowe. Oh. Bae. Nyo rasane akeh 30.000 sisane rokok. Ayo. Kene sik. Wis nyo. Ora ning sak ya. Kuku ireng iki. Wis, pun matur nuwun. Sakniki giliran sinten? Kula nggih. Ya, Dok. Sak lagu mari kono baru tari jadilan. Nggih, yo. Ayo, wis entuk saweran joget kene. Ayo. Ya, joget kene yo. Sendale nggih iki kene ora sanggup sendal. Enak nyeker. Mangga lagune napa, Pak? Mriki mangga setunggal lagu Selingan. Sing mriki mangga spesial kangge keluarga besar Singo Ambung Budoyo. Maka Pak nyuwun lagu napa mriki? Lestari. Kupengku tak budek saleh nggih. Sing duet riyen mawon nggih. Sing duet mawon iki Lestari disukani. Nggih, Lestari. Sing sing kene sik. Sing pundi? Sing kene. Kene. Sak lagu selingi sak lagu ae. Sing mriki nyuwun lagu napa, Bu? Nun. Selendang biru. Oh, selendang biru. Pian dok selendang biru masuk selendang biru napa Lintang Asmara sih sing duet ya okay. Lintang Asmara nggih monggo diaturke Lintang Asmara nggih tentunya masih bersama Singo Ambung Budoyo ikan bur pandegani nggih menika Bapak Komari okay. Kasengguyung BC Audio Pro Production Grebek Suro nggih monggo Mas sak lagu nggih diselingi kali Bapak jadelane wis ngayu-ayu siap tampil untuk menghibur. Terus tari karo senang biru kon joget kabeh Mas. Masuk pokoke nggih. Mangga, setengah Mas.
buat nyelingin leper pom pada malam hari ini kesenian kesenian Reok Singo Ambung Budoyo ingkang pun pandegani nggih menika panjenengipun Bapak Kumari Kasubuyung sing kumpul sik kaya Gandut Kaca iki lho. Ah, hei. Ya, hei, sing kumpul sik Gandut Kaca. Akur nggih. BC Audio Production nduk. Bari iki disiarke nduk apa nduk sing metu lho. Oh, tarian jatilan mas, niki adik-adik pun siap. Gimana, Bapak Ibu, selamat menyaksikan. Inilah dia, tari jatil Singo Ambung Budoyo. Masuk. Oh, my goodness, what did I do?
gak e semangat era mah. Los pokoknya. Sabtu pagi itu mering seliramu ketio ing sisiku mugi Gusti ngelilati tresnaku bakal kino memati. Rondo. Apa enak sudah rondo sido rondo. Monggo Mas, aku sing wedok. Ayo. Yo yo yo. Kono pak kene. Pak kemari monggo. Biyen mulok liramu wis tak aturi. Shalalalalala. Oke. Thank you.
Bien mulo sliramu wis. Ayo duet ne. Tali kotang apa piye? Lintang asmoro. Napa? Lintang asmoro. Oh, lintang asmoro ne. Saya semangat ka Mbak E. Sing jateng njaluk lagu apa niki? Tali kutang ya, Pak. Enggak disukani nggih. Tali kutang, oke. Pedot, Mas, monggo. Madiun Ngawi, patukiran iki lho. Oke.
luar biasa mas. Oh, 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 oh
Edang. Asli.
budaya. Lagi ganti anak di window yo, ya mau Mbak Jatil, terima kasih sudah, weh live perform, luar biasa, live streaming Awi Audio Production, giliran anak dewe yo ngatek walunggu, apa Mas Manut, monggo, sing meriki, saking meriki napa pripun Manut, konjaran yo Manut go, ini duk, napa lagu nih, monggo Mas. Manut kanca putri grapya bagus lahir lan
ana pati nene ya tak tutup panennya, gue tuku, tunggu. Oh gue tuku pentol. Pentol lumayan. Eh joget meneh, kene. Orang mari mbak Oh mari ya. Mongjalaran para pesahan di bangsa. Pisau hilang mergo kelingan hilang mandi singo ambu budoyo joget iki ne. Mayan ayo. Ayo kabeh ya. Sak baramu iki. Oh, nggih. Woi, masih sekolah, Mbak? Masih sekolah? Masih sekolah. Masih luar biasa jangan, ya, Mas. Jangan kayak Mas Bagong ya. Udah lulus S3 ini. S3. SD, SMP, SMA. SMA nggih. Lanjut, Dok. Mau ngejalaran berpisah. Saweran pengen uh-huh. Pengen aku Mas Bagong Pak Komari ya lo Pak Komari
Gimana mantan nuwun, terima kasih. Luar biasa. Mbak Inggih luar biasa jadilan nggih. Generasi penerus saking Labanan mriki nggih, tentunya masih bersama Lever Pom dalam rangka Gerebek Suro. Mudah-mudahan dua terbaik buat Singo Ambung Budoyo nggih. Ke depan semakin sukses, satu lagi tambah rame, tambah jope. Rame jope. Amin. Diantune kaya seger waras kabeh. Amin. Tambah guyub rukun ya Mas ya. Masuk guyub rukun sak lawase. Wau wonten sing njaluk lagu siji meneh. Napa? Sing napa? Lestari. Lestari napa Selendang Biru? Setunggal malih monggo. Selendang Biru. Oh, Selendang Biru monggo diatur ya Selendang Biru. Duet. Selendangnya Abang. Eh? Duet Mas, ayo Mas, kene Mas. Selendang Abang nggih. Bang ijo lampune selendang biru spesial buat yang di sebelah kiri nggih. Okay. Sebelah kanan Lestari, depan belum. Yo. Sebentar lagi kita akan menyaksikan atraksi. Rok-rok nggih siap-siap. Oh, niki sing jenenge Rewang. Lah iki sing jenenge Rewang ya iki. Apik yo Mas yo. Apik. Luar biasa. Aku ya kuat-kuat ngangkat iki aku.
Serampat dulu, serampat. Ah, serampat? Sob, jaluk serampat. Ayo, simpong sing jaluk. Ini sing joget. Serampat diatur ke. Ayo, komandannya yang dulu. Jadile. Oh, jadile, jadile. Itu jadile cara anak. Joget, terus serampat beniso. Kali Pak Komari kan ngatur. Monggo Pak Komari, monggo. Ayo, Pak. Mergi serampat. Monggo, Pak. Mereka pak serampat, ye. Yeah. Serampat di Piksanu ya enak kok. Ayo, mangga Pak Komari. Ayo, mangga jadilane, ye. Ya tentunya masih bersama Singo, Ambung Budoyo, Awi Audio Production, ye. Yeah. Inilah dia serampat jadilan Singo, Ambung Budoyo.